jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakartine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipa Nirmala kembang pelemper tangga jiwa boya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban siladan ayo ta nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora taya kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang Jambudipa Nirmala nggih napa mboten Kakang rada kados pundi alah konangan karo wah genjik siji iki wah Petruk ora iso gagapi mengjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa mengjane adi Pramanik ya dheweke ora trima lan ora gelem metu ning repat kepanasan das pundi Dik nggih kula piyambak bingung pun saniki ngaten kemawon kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong ngoten Kakang nggih monggo kula aturi bloko kita napa ya jenenge ulun kula aturi bloko kalian kita tetep kuwalik panjenenganipun pukulan kula aturi kita aduh kula aturi bloko kalian ulun sakarepmu Bagong nun bloko suto blak kotang terus terang waduh kata-katane kok kaya ngono to kata-katane piye aku mau bloko suto blak kotang terus terang ngoten neh genteong Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru sing saru ki sapa kok teko wus ana wong saru kok mengiroke blak kotang terus terang kok saru ora prasaja wae nggih yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang Jambudipa Nirmala yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang lho sebab apa sebabe Semar kuwi titah Semar kuwi titah jare Kakang panjenengan Kang Mas panjenengan Sang Hyang sapa mau Ismanta Ismaya Ismaya iya lah padha karo Semar niki uripe ning donya ning jane statuse dheke wong KTP-ne we kula delok status dewa ngoten kok niku ateges Semar niku dewa sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya dume panjenengan Semar urip ning Ngadipada terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan niku jenenge ora kabeh mongko sampeyan padha-padha putrane modar aku coba ora denge kok dadak omongan ora ya anake sapa ayo anake bapakne sapa empuh Sang Hyang Bathara Tunggal nah Sang Hyang Bathara Tunggal sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok nggih to ngerti kayangane tak dadar modar kabeh sisa Pak Goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru ora ana Ismaya ora ana Teja Mantri mlebu ning wetengku kabeh wah cakok nekate kaya ngene lho iki ning kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye tetep ulun ora bakal maringake nek ora gelem maringake Petruk wis diparingi daya kekuatan karo Semar rawe rantas malang mesti bakal tak putung dawuhe Bapak Bagong kowe anakku sing tak tresnani Petruk tak wenehi kekuatan aku percaya karo omonganmu merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru nek pancen Bathara Guru menehake
semarmu tawane Purbawasesa aku kakangne Bathara Guru kowe wenang gawe geger nang kayangan. Mastu Nomo Sidam sekaring Bawra langgeng ngilang ngawi gena Mastu Purnama Sidam. Mastu Iwang Jagat karo Sinam Tandha kawisaning Bira Panjang kunjung pasir wae jeneng. Ana nggih negari ku ditengkake. Iki malah janturan ki ngapa cah iki? Wah, wong ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso kono wong ilahe. Sekaring Bawana langgeng Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah pukulan tepang kali Gomblo. Ayo sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong ki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh ya? Apa ora? Kok Bagong ki omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyuluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing angka 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan iki wae. Sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar, siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Pelemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena Pangendamu penek dhewe. Lho. Dadi penek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nah, penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk kowe tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun. Blogegku geguk sagulita. Lit. Ma. Nyuwun keterangan. Diparingke napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya,
rebutan para dewa. Kowe lah bocah iki kaya suarane kok ya sampeyan. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu Yama dipati kon jabut nyawane. Bagong, urung jabut nyawa, teteki untune, jabuti untune. Sing kondange Iwang Pikulun Bathara Brama. Sing iso ngobong apa-apa, apa rumasamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa Jawa Radil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan. Metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo, kowe bopong aku piye kowe Bathara Brama? Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Nek mboten Bagong ora mboten wonten to, mangka ya luput senjata tawa mboten kuwalat kan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodhok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teko? Bathara Guru. Wah. Mencorong sandangane ya, Truk. Kalau saka mutiara jamrut ergeni, kowe netel mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan. Dadalke, Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane 4 ya. Iwang Pikulun Bathara Guru tangane 4. Wah nek adus suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki 4. Lah tenan ora? Lah Petra, wonten dalu Pikulun. Nah, kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk meneh iki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak kejak Bagong. Wah lah. Para dewa dah ora kajen musuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo Iwang Pikulun Bathara Guru kok denekke keleke 4. Monggo ulun ki ndereke panjenengane wis mangabat-abat ki rong tau wani karo Iwang Pikulun maneh. Moyo lah kok iki bocah iki cere kawani karo Sang Iwang Pikulun maneh moyo ki. Lah. Terus iki tep apa wong e, Truk? Ayo wong ayo kok omonge tanpa pedhot to Iwang Pikulun Bathara Narada. Weh, iki apa? Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog dengkul. Jog kowe pait. Bagong aja sembrono tak idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Kok njur arep ning kayangan arep ngawur ora. Ana kawan wonten dawuh Pikulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku pawita. Kowe kuwi, hah? Lah kok muni wita aja rame. Kita ki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celu-celane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mendak kita kena walap. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung mempet karo cah. Mocap pedhok siji iki. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro, Truk. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petruk kanthong bolong. Wonten dawuh Pikulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Truk. Wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan, Truk. Menamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene dumawing tawang tuwang. Tinepatno ing tulak manuk Pikulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya Petruk ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan.
Petruk kantong bolong pada raja saprapta kita. Nggih, pukulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk pukulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora ndak pangesti ulun mamanono ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Tono kawan Bagong padha raja saprapta kita. Inggih pukulun kita sowan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Lho. Ora dong. Piye terus? Salah apa bener? Salah. Ngawur. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Pikulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Si Es ngono. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong Wadaraja saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nering Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, cah edan tenan ora. Wis dewa ora kajian iki wis ora. Petra Padaraja saprapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong Padaraja saprapta kita. Sapa Indra? Bathara Indra. Kowe nggon film kae apa? Udu. Ana ana telu to Dana Kasina Indra. Iki bedewa ya. Wah, kowe tak tendang modar. Kowe tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih Pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih Pukulun. Iya. Ulun tampa Bagong prayogakna. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Petruk Padaraja sapraptamu. Pukulun Yama Dipati wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya. Bagong Padaraja sapraptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang Pikulun Yama Dipati wilujeng. Bekti kula konjuk Pukulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mang neng kemawon mengke rak. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya. Iya, Bagong iya. Nggih. Edan lan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae biasane. Petruk kantong bolong Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Pukulun penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Pangestu tampanana. Nggih. Bagong Padaraja. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare. Udu. Pukulun penyarian. Ayo ki nang kelurahan Carik to? Ora. Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa. Sekretaris maksudnya. Pukulun penulisan. Wilujeng bekti kula konjuk Pukulun penyarian. Iya Bagong prayogakna apa kawan? Nggih. Lho, kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulun penyarian ketoke seneng nek aku ngomong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Bisa dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ampun ditempleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Rara. Petra dalem Pukulun. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuran ta mbok bilih wonten tempat kula nggih kula munjatung sapa paduka Iwang Adi Pukulun. Petra kaya ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pengajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah nggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah sak mangke kula badhe nanjihaken.
kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan niku janjane niku napa ming cerita napa asli iya pancen nyata Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa we bener Gong bapak iki jebul kakangne Bathara Guru ngopo bapak dadi kere ning jagat ki ngerti dadi dewa malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe kakangne Bathara Guru kok ngere neng Karang Kadempel mangan intip kaya banyu dikopyok neng weteng arene ra ya mamane paling ora roti ya ta ning bapak kuwi seneng ngono kae kok wah Semar iki pancen aneh nggih nah ngaten kula ngaturaken panuwun lah dene wigatosipun pulun mboten sanes estunipun bapak menika bingung perkara apa bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa Semar menika pengen bangun desa wah lakone Semar bangun desa iki wis dibedhek ora aku iki senengane mbedheki ngono iki kok Gong soalé wis saking kerepe iki nek aku ora gawe sanggit liya ha iya ndak padha karo ning YouTube endi YouTube ki sapa bakule bakmi YouTube ki teknologi kok kene ra ono YouTube ora lajeng lho kok lajeng kowe iki ngopo sing ngendika kono kok iya salahe do ora omong aku omong dhewe sak banjure piye bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong papan sing becik sing apik utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane ya bab ayem tentreme ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara iya Petro nggih cobi to nek teng pundi-pundi bedaning panembah bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran ning nek teng Karang Kadempel mboten Karang Kadempel menika bedaning panembah menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan arang padha regejegan anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane lah terus niate Semar napa tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok ngoten iya Petro nggih mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot mengko nek kepleset ndak malah gegeblak malah ora apik lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa nang tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar ngono Petro nggih lah ning bareng wonten iku kula sarujuk kula mathuk kula cocok ning kok terus Semar kendel mawon bapak niku meneng mawon lah terus kula jawil jane apa Pak ana bab sing abot apa piye nek perkara Prabeya perkara Brana Picis dibutuhake mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa bapak ki dadi panakawaning Pandhawa nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa ora Petro aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane
tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabaya. Bangun desa nganggo Prabaya niku entekke dhuwit. Mengko bangun tanggul terus napa diborongke. Lah niku tegese entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal ayo to. Iki apik dienggo dhewe, iki becik awake dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngoten niku karepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi methik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule meng neng Kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Saged munggah Kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah Kayangan mboten iso mergo Kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya saguh. Ha to, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang tritis mesti ngono ta, heeh. Nilai losmen ta kowe ora? Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot lho lah. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti gak aku? Aku mula omah, aku liwat Serungga. Ha iya. Arep mampir none Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila suwan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring ogungan. Keparenga sak mangke mandhapaken Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omongga Bathara Guru, omongga Si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning Kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, aku sing arep munggah ning Kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate. Ngoten niku. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Truk. Oh, bapak iki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Iki namung kula ki mawon supados suasanane rada tegang ngoten lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Terus kene maju tak sebul mbun-bunamu. Nek wis tak sebul mbun-bunamu, kowe munggah ning Kayangan. Nek guru ora meneke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, kowe ngamuka ning Kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep Manikmaya nggunakake cis Trisula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula bengi niki kula rada gleleng. Lah niku wis disebul mbun-mbunan kula. Kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang ndawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-mbunane. Wah, Semari banci ndhe banci ladan. Iki kok sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cis Trisula sing modar kowe. Modar neng kene.
Aja kuwatir Bagong, wong mati ning kayangan ki jujuk swarga. Wis truk kowe bali dhewe wis. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati ning kayangan ki bakal munggah swarga. Wis kowe ning neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati ning kayangan jujuk swarga iku dapusi Bathara Antarada. Wah, asem e. Ora tak gojok lho. Agenge pancen trembelane kok iki. Iki Bathara Antarada iki kami tuaning kayangan kok dijak-jok. Ajok ora? Ayo ajok. Ajok ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petruk nggih, nyun pangapunten. Namung sedelo kemawon. Mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topat Desa Karangkadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun. Syukur kinarya pusaka wonten ing Karangkadempel Pukulun. Jaja muntaplir kinetap duka yayasinipe. Petra kocak mundarandir Itep nyomangolon coko wadanani rombaranang Kakang Rodo kados pundi Kakang? Landara dase tadi napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun Lha mun jatuh Paduka Dipati Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati ning Pandhawa. Lah dalah nyata. Petra sowan njaluk kembang Plempertangga Jiwa, kembang jambu dipun nirmala. Monggo Purbawasa Nasta Paduka Dipati Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu bisa nundung Petra nek diparingaken ya menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka meniki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun. Tan wurunga kinten kula menika dewa ingkang Bancindhe Banjiladan. Liripun. Sampun kathah ingkang badhe nyuwun sekar Plempertangga Jiwa miwah sekar jambu dipun nirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Ning nganti panjenengan sisit gone paring pangandikan lan Petruk Kantong Bolong, arep apa kan bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ndak kayangan digejak-jakan dening para panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Estu ulun? Iya Petruk. Nanging kuwi becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang medhik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ing repat kepanasan mengko ulun merpeki lawan jeneng kita bakal ulun paringi wujuding sekar Plempertangga Jiwa sekar jambu dipun nirmala. Oh nggih siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwa parang pekepan paduka Wang Pukulun Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nenggo wonten ing repat kepanasan sendika kula tak memundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh ngentosi sak bibaring pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Wang Pukulun Bathara Guru. Iya Panakawan Petruk. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati. Sampun Pukulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panakawan Petruk. Nyara wangsit pindha kumbang
Pindha kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone susah angin ngendi nggone Kakang Trada menawi Petruk sampun kersa mundur lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita ki Petruk ki wis metu nang tempat pemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipaksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten patosa nggadaken pengendikanipun Iwang Pikluntrada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngenten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakartine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipa Nirmala kembang Pelempertangga Jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngambil mengko dikira mban cindhe mban siladan ayo ata nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora tayah kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang Pelempertangga Jiwa kalian kembang Jambudipa Nirmala nggih napa mboten Kakang Trada kados pundi ala dalah konangan karo genjik siji iki wah dalah Petruk ora iso gagapi mengjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa mengjane adi Pran Manikmaya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan das pundi Dik nggih kula piyambak bingung pun saniki ngaten kemawon kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong ngoten Kakang nggih monggo kula aturi bloko kita napa ya jenenge ulun kula aturi bloko kalian kita tetep kuwalik panjenenganipun pukulan kula aturi kita aduh kula aturi bloko kalian ulun sakarepmu Bagong bloko suta blak kotang terus terang waduh kata-katane kok kaya ngono to kata-katane piye aku mau bloko suta blak kotang terus terang ngoten genteong Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru sing saru ki sapa kok teko wus ana wong saru kok omong nirake blak kotang terus terang kok saru ora prasaja wae nggih yen to Semar bakal nyuwun Pelempertangga Jiwa wujuding kembang lan kembang Jambudipa Nirmala yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang lho sebabe Semar kuwi titah Semar kuwi titah jare Kakang panjenengan Kang Mas panjenengan Sang Hyang sapa mau Ismanta Ismaya Ismaya iya lah padha karo Semar niki uripe ning donya ning jane statuse dheke wong KTP-ne we kula delok status dewa ngoten niku ateges Semar niku dewa sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan
Dumeh panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dumeh panjenengan Semar urip ning Ngadipada, terus sampean beda-bedake derajate Semar karo sampean. Niku jenenge ora kabeh. Monggo sampean padha-padha putrane modar aku. Coba. Ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Pak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Teja Mantri. Mlebu ning wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki ning Kahyangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tawane Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe wenang gawe geger ning Kahyangan. Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawra Langgeng ngilahe ngawi gena Mastu Purnama Sidam. Mastu Hyang Jagat karo Sinam Tandha kawisaning Bira Panjang kunjung pasir lire jeneng. Ana nggih negari pundi tengkake. Iki malah janturan ki ngapa cah iki? Wah, wong ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ilahe. Sekaring Bawana Langgeng. Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah pukulan tepang kali Gomblo. Sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Ngger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa merga Bagong ki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Gareng kae luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem e. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, nun waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Musuh Bagong omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyuluhan-penyuluhan. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi paturadaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing nganggo 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan iki. Wah, sumok malah aku. Gagas Bagong malah keringetku dreweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mengke wong Adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar, siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate
utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Lemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Arep dipenek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nah, apa enek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk wae tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas aja wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning lepat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya, kerubutan para dewa. Wae lah bocah iki ya suarane kok ya sawenan. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu Yama dipati kon jabut nyawane. Bagong urung jabut nyawa, teteki untune, jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa rumasamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa Jawa Radil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara Ledan iki gak bali meneh ki piye? Endra iki gak merucat ki piye? Apamu kapan kowe ayo lendange tak kethok. Aku brojol dhewe ayo. Bagong e sepeleke cah dedaya e. Nek men digendhong e, aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku anu. Weh, yang mati-mati. Wae Bagong gendong. Kakang Rodo kadipun dilalaman ing kayiwangan. Di
Namung sejatosipun menapa ing paduka dawuhaken menika yektosipun namung badhe ambabar dhateng swasana ing mboten sae. Meskipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk amboyong wujuding sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Inggih Kakang. Nanging kula nggadahi pemanggih sanes. Pemanggih Dasundi. Kakang Semar anggenipun badhe ambangun karang kadempel menika kuwatosing manah kula ngembari dhateng Pangwaos Ulun Kakang. Lah panjenengan menika senganipun nggadahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembari dhateng Pangwaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka menawi ngantos malih panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar. Tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayangan. Mboten. Malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Hyang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kang Murwengdat tegesipun Gusti ing karya loka mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten mathuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka Adi kula mboten mathuk kuwi mboten rujuk menawi badhe kelas menawi kaya menika mangke badhe ngrusak dening Panakawan kula ingkang badhe manggi dhateng Petruk kalawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada laturi ndhawuhi dhateng para Jawata nggih supados ngunduraken Petruk lan Bagong syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi Panakawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng Panakawan kekalih menika Kakang. Nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula imutaken sampun ngantos ngembari dhateng Pangwaos Ulun nanging menawi boten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya. Dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuhan dhateng Kyai Semar Badranaya. Ha iki monggo ning nuwun sewu lho. Nerada tunggak waru tunggak dadap. Tegesipun menapa Kakang? Menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu kula mboten melu nggarap. Kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel. Inggih Kakang Rada. Inggih kula semanggaken. Penyarian kula wonten timbalan ngadhawuh budhana kang padha sibu. Jeneng ulun nedya mudhun saka ling sira kandha waru binanggun manjing telenging Suranaya. Ana nang istangan dawuh nemadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sangganing para widodara, widodari ingkang sekedhi kurang sawiji. Lumampah lon-lonan katingal saking Mandrawa mubyar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratanggapati kembar 1000. Nalika semanten mregetek tindahing Sang Hyang Jagadgirinata kanthi non saking Mandrawa kaya gumebyar busananira. Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek keri ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun Jagadgiri Pratingkah kowe ora kelingan to kendikane. Nek nganti kembang pelem pertangga jiwa karo kembang jambu dipa nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulan Hyang Jagadgirinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Hyang Pikulun Jatimurti, Hyang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar perperdaga jiwa sekar
Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, masa? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk ning kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggon angker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertanggajiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Ha. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira ditaya ora ngono makawe kelari rowang bener kandamu Igong. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa, dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kowe disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya, diantepi. Bekti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya pitul tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bekti kula kunjuk ya pitul tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget Kang aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya, nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ha nek nika lho nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan mriki niki Bathara Brahma bekti kula konjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu Ulun Tampanana. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Sik ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae dewaning geni nek ora disiram engko ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa aku wis sebul mbun aku ping 3. Rasa kuwatir, Kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertanggajiwa, Sekar Dipa Nirmala ora bakal diwenehake marang kowe, merga kuwi kembang kayiwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayiwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertanggajiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipa Nirmala lan Pertanggajiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak
minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Pripun kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali. Kula tak matur kersane Bapak. Ning nek mengke Bapak nesu, dadi Manik Maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo Bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, umpama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku kesatulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Petro, ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula purun wangsul ben awamu. Yen mboten purun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa lho ngadus kok awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condro di muka ki geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Aduh. Ya ya mulai. Lho kok saya mulai kita? Wis wajib tak paneni kok mulai. Rasa wedi to. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing ngono sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbak aku mengarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Wonten mboten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin, kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Pulang Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pulun. Jare wis disebul ndase. Kong. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane sok omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Lah jare wis disebul siramu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Ojo gedhe-gedhe aku mati. Piye kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane. Aja kok gawe bapak kok. Bapak piye? Terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Yantem pisan iso almarhum. Ya. Nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petruk, aja mlayu. Adine arep melu-melu.
Kowe arep ngewangi karo kakangmu iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brama. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae kowe. Trawat tratapan aku wae. Ayo wani Bobi. Yen pancen wani karo Bathara Brama, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaningaya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Mburi kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu. Mburi iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi? Kowe yo nangis. Yen pangapunten Bu Kulon. Kula sing nyunaken pangapunten Petruk. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar jambu dipun lan peron pertangga jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petruk anak kongkon ra ngrampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Wabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono kuwi ya. Heeh. Mesti kelala aku. Iya iki nggih pun Pak. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dunek-unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati cah loro diwujudi ya le. Ora apa-apa wis. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man. Mane-mane degomu mlocok ora. Kowe senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja-aja. Lah witekno wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing Pati yen manjeris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang ngimo giri kae to. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Nek kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta. Lho sapa ya, Truk? Mengko Pukulun Bathara Kala. Engko nek Pukulun Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kala kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis dasar dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi takoni sapa kok. Yo!
carane. Aku iki kenal karo kowe. Petruk. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene. Mbah aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Lah kok ana tepung ora kowe? Kowe iki senengane ngapusi tenan. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal karo kula lho. Oh, ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Ngaku wae mulane wingi pitik kuthuk kuda modar iki kok cokoti ya ora. Kok kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengke wae ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to menengo to. Menengo sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medhun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jin diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jum. Ora serial TV ora. Sama itu. Petro nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Bapak. Iya. Ceruk ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petruk? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa itu? Kowe tak critani ya gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wah, mula pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim, saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Nah, terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku nek Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Solontara. Saiki ngalih jeneng Gandarwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kaya aja wedi. Aja kowe leren nggonmu njaluk Sekar
pelemper tangga jiwa jambu dipa nirwala lan gaja rumangsa kijenan ning kayangan ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo tak singkirke aja melu-melu andek monong sia-sia arep Petro. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. Ya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mau dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mung ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galo. Wah, seneng. Ayo, Gandharwa Raja Bali Salantara Pukulun kula ingkang abdi ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula namung dipun mong dening Semar Badranaya sinten ingkang badhe gendhak sikara dhateng anak kula mboten mentara nyumurupi penangisipun anak kula kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara Pukulun Yamadewati ya kowe ngorak-arik para dewa ora minggat jebol nyawamu mangsa bisa ngrawat tinjung akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun Gandharwa Gong, kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya Madipati iki piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Iwang Pikulun Bathara Guru. Mati tenan mengedha-edha iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengedha-edha. Ayo wong tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Nglek mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk?
Aduh, oh urip. Bagong ngedan. Tangenek-ngenekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane ra jamak. Kok diplintir lho. Padake gawe ntrontro. Woi, adalah wah kayanganmu rahmat. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyak sasara maruta pawana bana margana samirana lan warayang wisikan magulingan limo kencang warudayang mak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh pukulun lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk akeh sangjaning para Jawata Widatara Widadari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara iya manah kula namung boten mentara kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Wis bakal muntap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petruk ki atmaja kita. Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng mung yen to kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, ulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata wong atua kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh ngaten Bu Kulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya mong kowe tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulan kondur makayangan sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka pulun ya wis karya slamet ya Petruk bali nang Marcapada nggih ngestakaken dawuh
Kita ki nek ora gawe geger ngapa ta? Ngopo iki, Gong? Jarine tak tarani Rafia. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki? Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki, wis ngono wae, aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakat. Ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to Gondara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Wih, marahi to. Putra Pandhawa tata gati Wisraya Syong nyomawingis-wingis tuta mangolir guwa sela mangling tutu mengolir guwa sela mangling Petro dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku ora mengaku kok ya ora apa-apa Petro wis kowe bali kandha karo Semar apa sing dingendikake dening Wang Pikulu Naroda aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikulu Jatimurti sing napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih bapak sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petro wah kok malah diomongke lho liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mongko aku iso ketemu karo kowe Petro
Koten prayitna semulires semulires eko balik legegegugeg sadulita mel mono kawan anak-anakku nala gareng Petruk Bagong wis komplit. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih napa? Petruk piye kabare? Jemeng klungen kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item. Bareng kowe sowan aku weruh marang blegere anakku Petruk. Nalika semanten Wang Pikulun Bathara Guru dawuh kaliyan kula kinen ngentosi wonten anurepat kepanasan mboten kanthi kanyono-nyono rawuhing para dewa arep mrawasa kali kula kali Bagong nganti kula diwangi karo tiyang sepuh kula sapa rencange bapak riyin Begawan Salantara Gandharwa Raja Bali iya pancen wong tuamu kuwi wis unggahke derajate minangka ganeping para Jawata. Nggih. Ya, bareng ngoten para dewa kawon, terus Hyang Pikulun Narada dawuh kaliyan kula, Petruk, aja nganti kowe sak pejagung karo Hyang Pikulun Bathara Guru awit iki ana niat sing ora prayoga saka Hyang Pikulun Jatimurti. Mula kowe mulya. Mulya. Merga nadyan kowe mulih tekan Karang Kadempel, mongko Hyang Pikulun Jagat Girinata bakal rawuh ning Karang Kadempel. Merga saka penemune Hyang Pikulun Jatimurti apa sing dirindakake bapakmu mau dianggep padha karo bakal nguasani sarta ngembari marang panguwasaning para dewa. Ngaten Pak dawuhipun Hyang Pikulun Narada. Semare Koden prayitna semulires eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng paripurna aturipun kula Petruk kantong bolong nalika semanten kunjuk kersaning kula Semar Badranaya dadak sakoleng mangking timip saking Dirgantara nenggirawipun Sang Hyang Pikulun Jatimurti wonten ing Karang Kadempel kagiat kadrawakasan Lurah Nayantaka wau. Semare Koden prayitna semulires eka balik
carita kang nyarawangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Manik Maya lho inggih Kakang Ismaya kula ingkang sowan lah kok bener ature Petruk durung rampung Petruk ngene matur kelawan aku yen to iwang pikulun Bathara Guru ya isi Manik Maya bakale rawuh nang Karang Kadempel padha slamet Manik Maya pinayunganing kawidadan sowan kula Kakang Ismaya kula ngaturaken sembah kula kunjuk iya tak tampa eneng apa ha apa kowe nglarapake penjaluke kakangmu apa kowe ngaturake apa sing wis ndak aturake lumantar Petruk kantong bolong Kakang Ismaya sowan kula wonten ing Karang Kadempel sayekti namung badhe nanting dhateng penggalih ndika Kakang nanting bab apa menawi Kakang semunipun boten trimah kula menika dados nalindraning para Jawata tuwin Kakang Ismaya badhe kepengin lenggah dampar wonten ing Sela Kandawaru Binangun kula aturi prasaja kemawon boten kanthi sarana kados mekaten kayiwangan dipun orak-arik dening Petruk menapa dene Bagong ing atasipun namung jalma wantah tur dasaripun derajatipun namung kawula teka wantun nyamah dhateng asmaning kadewatan langkung-langkung Kakang Ismaya menika prisa bilih Sekar Plempertangga Jiwan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika upami dawah sakmangke boten dawah wonten ing Madyapada krana menika kewajibanipun para Jawata teka Kakang Ismaya anggenipun sampun lampah dados titah sewantah badhe nyuwun Sekar Pertangga Jiwan Dipa Nirmala menika mengko suraos kados pundi sami kemawon Kakang Ismaya menika ngasoraken derajating kadewatan sami kemawon Kakang Ismaya menika badhe ngasoraken dhateng kalendranipun ingkang rayipun Manik Maya kanthi cara mekaten kula mboten narimakaken ing atasipun namung badhe mangun desa kemawon teka kanthi syarat srana ingkang asalipun saking kayiwangan menika mboten saged dipun tampi kanthi nalar kamanungsan ingkang ganep Kakang Ismaya lah kok tekan semono nggonmu mikir upama aku kuwi gelem dadi dewa upama aku gelem dadi Jawata ning kayangan mestine ora kowe sing dadi ratu ning kayangan mengeneng loro antaraning aku apa Kakang Teja Mantri ning kowe mesti pendak-pendak ngluputke dulurmu tuwa pendak-pendak ngluputke aku niatku rak mung kepengin bangun desa iki ada parane saka kayiwangan aku malah to senggo areng ngembari marang panguwasaning dewa kuwi terus aku kuwi apa coba aku tak takon aku kuwi rumangsane ming titah wong dene ana sing ngelokke yen to Semar kuwi titi sing Ismaya monggo aku ora rumangsa dadi titi sing dewa olehku dadi menungsa ya tak lakoni kanthi ikhlas aku mung kepengin duwe niat apa pancen adiku lanang ki seling karo kakangne apa ora ing atase aku ki mung nyilih utawa kepengin njaluk wujuding kembang saka Plempertangga Jiwa lan kembang saka Jambu Dipa Nirmala mongko kembang kuwi ora saben-saben ming pisan nggone tukul ning bola bali merga Plempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kuwi pangananing para dewa saben ngembang tukul dadi woh kuwi dadi dhaharaning para Jawata lah kok dadi aku ming nempel pisan wae malah mbok arani sing ora-ora malah mbok arani sing werna-werna dikira aku ngembari marang panguwasaning dewa mbok anggap aku pengin dadi ratu ning kayangan wah ora guru ora Manik Maya nadan uripku kaya ngene iki aku wis urip tentrem nadan uripku ming sarwa sekeng aku wis kepenak nah nyatanipun Kyai Semar utawi Kakang Ismaya nggadahi sloga ing kados mekaten apa aku kleru apa aku luput yen aku kuwi tilas dewa kepengin iso ngrasake kanikmataning kadewatan srana aku njaluk Sekar Plempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala apa aku kleru apa kuwi ngurangi kayamu apa kuwi ngurangi derajatmu apa kuwi ngurangi wibawamu ana ing kayiwangan
Lah nek kowe duwe pakarti kaya mengkono kuwi janjane ora kok perkara aku njaluk Sekar Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala sing marai wibawamu asor ning merga gedhoanmu, merga kelakuanmu sing kaya ngono kuwi. Kowe wong cetil, kowe dewa sing ora iso andum karo kulawargamu kowe Bathara Guru. Ora sandadak kokian gunung tanpa guna. Niatmu piye? Kakang Ismaya aku mung kari manut. Apa pancen kudu taker marus mulang tatu? Wah. Lah kok kaya ngono ucapmu? Kowe karo aku ki sedulur lho. Kowe ki adikku. Ya nadyan derajate beda. Apa ora saru dinu ning atase ming perkara kaya ngono? Lah kok dadi kowe saiki sugal ucapmu ora nganggo tata krama? Ora peduli. Kena tau pamake lamun Ismaya isih urip ana ing jagat, ora bakal langgeng Manikmaya nggone dadi Nalindra. Sarta ora bakal tentrem nggonku dadi dewaning para dewa mangreh para titah ana ing Janaloka. Mula wektu dina iki ora gelem urungake kersaning Kakang Ismaya. Rupak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh setan alas kowe. Bapak iki biasane sabar kaya dadi kaya ngono ya, Tru. Wah, lah kok Bathara Guru kok diuncali sikil untung iso endo. Sandale ngenangi ndasku kowe. Sandale sapa? Sandale bapak penyakit tenan kok. Mongko tekleke. Wah, lah kowe. Kiye apiye to lagi ya. Antil sisan kowe. Wis ngancing iki. Wis piye kae? Wis men, nek cara aku nengke wae wis ben. Wis kok menang sapa? Didelok sisan, Tru. Bathara Guru karo Semar iki nek digdaya sapa? Nek digdaya Semar, kowe karo aku gleleng, Tru. Ha wis karepmu, Gong. Ayo. Mastunama sidam skaring bawana langgeng. Mula ta mula kayiwangan hawa panas ingkang kagila-gila. Jebul Manikmaya nerak pacak nerajang perbatang. Ismaya ora bisa meper mubal babaling kanemurkan. Putulun. Putulun sakarone padha sirepen kamurkan kita putulun. Manikmaya, wonten dawuh Pukulun. Ismaya, kula ingkang mestine sira kuwi tinemu werda. Nggih. Kita tinemu tuwa kudune bisa meper mubal babaling kanepson. Manikmaya, kita ingkang tinemu taruna aja gampang kebrunget marang panyakra bawa ingkang mboya bener. Ismaya kuwi wis nrimo tansah nampa marang apa ingkang dadi kewajibane nggone urip ning alam padang minangka dadi pamomong. Lah kok dadi ming kepengin wujuding Sekar Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Teka kita malah ndakwa kalawan Ismaya ingkang ora-ora. Sinenggusi Ismaya bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Manikmaya, lamun nduk nalika semana kita kuwi ora tumbak cucukan kelawan
pukulun Bathara Tunggal ya wong atuwa kita sayekti ingkang dadi nalindra ning Kayiwangan dudu kita nanging antraning loro Semar utawa Teja Mantri nanging gandeng kita ingkang satemene duwe niat kepengin dadi nalindraning para Jawata wekasan kita adul-adul kelawan wong atuwa kita Sang Hyang Tunggal wekasane Semaya lan Teja Mantri kudu nandhang papa cintraka kaya mengkene iki merga saka pradul kita lawan wong atuwa kita apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan kadang-kadang werda kita Manikmaya. Waduh, Dek. Ana cah cilik gleleng e, Tru. Ah kok gleleng Misah Semar karo Bathara Guru ki Semar ya ndodok nglumpruk, Bathara Guru ya sedheku. sapa to? Wah, Bagong ki ngawur ora. Sapa ya? Sang Hyang Wenang. Kelas pira? Kelas pira jenggono kuwi? Kayak iki dewa. Masa? Heeh. Kayak iki dewa. Ah kayak iki.